delok menanduk. Areale ya. Rene, Rono, Rono. Kae rembulan. Kanca kabeh aja turu sore-sore. Bambang Suryono. Oh alah. Yen Darmadi mau ngepote Rono, kowe saiki Rono terus balik rene. Dibalik. Ya Mbang ya. Ya. Gathuk asale Saka rusak. Hei, Rusak. ndas mundi. Ayo neng di. Lemu cincin ki lho. Lah. Oh alah. Ndas icul ning kalen ora keroh. Lamu. Gusti nyun ngapura. Salah kene kuwi kaya roti semir. Berikutnya utama. Iki mau gundul pacul. Genti liyane. Iki mau gethuk. Oh ya Ding. Gethuk pelok barang genti. Genti neng pelok barang, Cok. Sepiro? Pine sepiro? Ropi. Pi. Nyogo ketok semiran lek ra mudeng. Geyong. Baleni neh, ro karo pi tutuk. Pi. Ora di cipok corong modar. Turi putih ditandur nang kebon agung. Turi putih. Gambange apa? Mbak Ira gambange apa? Piye, Nduk? Gak penak baleni. Kowe pengen adoh apa cedak? Hah? Manut kembang melati. Mbak Ira gambange apa? Eri dhewe. Corong. Corong iki jenenge wedokno sapa ya tulisannya? Nuri. Tim corong ya apik men Mas. Lah terus anu ciring. Heh, Ciring. timbang ciring wong cirik sisa. Ciring. Ayo carang. Rang gandeng iki mau kancamu ya menggok rono. Enek sing bablas ngene iki dadi kowe entek. Kowe engko metu mburi panggung ngono. Ngono ya. Piye Sri? Buri? Buri yoga kan anu buri panggung. Kono. Walah. Kembang melati. Cepat.
metu buri kene. Buri panggung. Enek dalane ora? Buri enek tembok. Ayo carane kembang melati. Joget. Joget ning kono sih. Ayo bom. Wes remuk Sri. Iso padha dodo ngapa kuwi? Hei! Remuk dodo. Dodo seneng bojomu gedabel kaya ngono kok. Piye do rasane do? Wes. Lho. Gini ya. Piye, Mas? Sri. Anakmu sawangen kayak gini ya. Piye, Mas? Kae lho anakmu kayak sawangen kae. Gini ya kae. Ya kene kowe iki. Anu, lakumu kuwi lho ya kene. Kena sariawan kok, Mas. Ora kok, Sri. Non, Ora. lah ora piye? Lah ning kene mau nyuwara kok. Mak pletus ngono kok. Diapake dodo. Heeh. Lah ra apa to? Piye? Dikira plendungan? Dodoe tokore. Kok dolanan. Lah iya. Ayo kene Darmati Bambang kene. Jogetan sing sing penak mumpung ketemu karo campur sari DNS. Audio musik. Iki campur sarine DNS, sone ya DNS. DNS kabeh. DNS kabeh burungan kok Dimas. Sedap malam ya DNS. Duwe to. Dimas, Dalem tak ngaturke foto keluarga monggo. Keluarga Bapak Sugiyo. Monggo Bapak Ibu Among rawuh sedaya kepareng dipun aturi foto. Monggo Dimas. monem mopat roji nem suwe ora jamu. Ya. Ambumu dek apek men Bang. Cah lanang kringete ya lanang ya. Apa mbok rasane? Oh lah mak kowe ambune nganti uleng-ulengan. Ya. Ya para kadang DNS. Monggo Bapak Ibu Among tamu dipun aturi foto. Monggo Bapak Tarno Sakadan. Apa karo Pak Eke mau? Yangmu mosok tuwek ngono kan. Kok iso jange iki lho. Suwe. Sing banter cah. Ya. Suwe. Wesu. Karang kene karang.
Lah suwe ra diwalik prase wis suwe. Corong iki nek do melu ki ngapa? Bali suwe. Corong Darmadi Tomo Bambang Corong bokongmu arahe apa kiwa tok orang. Sri Iki weteng ngono kok. Dimas lah aku ya ngempet lara kok Dodol marahi mbok remet. Suwe. Kanan, kiri, rinan. Dar, wi. Hei, lambemu enek upase lho. kok iso enek upase iki lho Kowe ula sendok kae mah. Wedian Suwe. Kanan, kiri. Kanan. Kiri. Kanan. Rakatamu ketemu pisan. monggo keluarga Bapak Sugiyo Ibu Sugina kasuwun foto lho piye bolo kok ya Bolong. Nasabah. nasabah jare Suwe. Maju terus. Maju. Terus. Maju terus. Bambang maju terus. Jare petuk kancane. Mundur rene kancane jek ning kene koe. yo alah Madhep rono corong neh arep. genti ansere corong Suwe. Mingkem mboten Pak niku. Modot. Lho, carange modot Pake. Suwe. Syuting disum nang nggon lambene corong tok. Dadi aku khusus pas nggon lambe tok aja nganti teko alis teko mripat Mas. Nggon lambe tok pas. Khusus. Suwe. Kalau suka syuting iki. Kok iso nyeneni tukang syuting ki lho. Lah wong lambemu ya obah ae. Mingkem kaya ngapa? Lah. Nah. Kene ya iso.
Suwe-suwe. Kanan, kiri, nanrinan kanan, kiri kanan. Kancane wis meneng kowe jek megat-megot kaya mentok. Rakatamu ketemu pisan. Gentung Bambang tak gentung jleng di lu Utami Darmadi Kae Allah diam mingkem ra mingkem dituthuk munine mak yo corong kowe ngerti sing marahi sapa ngerti sing marahi iki lho ciyo mawut tenan kok iso lah ngono mama ngerti ngaweh jambung lanang wedok oke kowe iki piye iki bar ning ora matematika iki wilan lambemu ayo coba lagune apa nduk pelok barang kelinci ucul bersama DNS monggo para kadang jai pangedok ya 17 oh ya 17 anu nduk Joko kembare jak rene Joko kembare aja corong sing ayu oh ya kana heeh jiko monggo ayo jak rene jak joget Satrio kembare 17 wong wilan kok nem-nemo kok dijumlah 17 bocah keparat lah iya weleh wedeh Darmadi entuk ya lanang malahan kene ayo ya nyanyi bersama DNS kelinci berucul yo Senopati ini melu joget Guna
kabeh kudu iso nyanyi. Masuk. Nang 17 rene lak wampleng kowe kok. Iki kelinci ucul. Ngubengi ya. Alah alah. Patron. Kowe nek nyeluki yoga nguyah ngono kae. Nah, iku lek nyanyi kleru apa ora? Nang, yo. Nadane iki dipaske. Yoga, iki tintingane iki ngaturno cangkemku. Meso wangsulan. Iso wangsulan. Nang. Ngobengi. Mama Rusak tenan. jan rasno joget ra iso tintingan 17. Ketipung digarap ngendi samboyonan ngubeng drang tung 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 ngono kae. Ya. Ngobengi kota sakresi desa desa aku manggoleki sing tak tresnani linciku Elok ceklik lanang jek samboyonan. Lunga mangetan Surabaya terus ning Bali mangulon lunga ning Bandung ora ketemu terus aku nang Jakarta. Drame genti garap rock. Ya. Iringane rock. Oh, Nyanyine nyanyine lanang ning gerok ngono kae. Ya. Yo. Rocker. 17 ki guyu. Ora ngono kowe kaya mbok eling-eling wae. Lah guyu ae. Corong 17 saiki. Lah iya ganti jeneng corong 17. Masuk. Berarti tempone rada cepet. Ya. Jebul ora ketemu. Aduh mimpiku. Piye, Pak? Corong iki joget rokok mung ngobat ngabitke rock ngono ki. Loh, Ki apa gak mudeng iringan apa piye to jogetane kok lah ngobat ngabitke saya ki? Lah piye? Jarene Pak Enge to, nyanyine rock, iringane rock, jogete ya rock kok ya. wo iya bener. Oh alah. Bener timbang wong pekok. Kae, kabeh-kabeh ki aja diitung karo nggon 17 mau. Iki rock ki jogetan gak sayak Ora ya. saya iso apa ora? Baleni corong tok. Heeh. Lah ngapa? Ayo liyane Weh. mundur. Bener. Jabul ya. Jebul ora. Gusti. Elok tenan jogate corong. Alesamu bener, Nduk. Wis.
Sabar ya Nek ya. Kene wegah ya cangkeme sing dia. Ayo dinamung kene. Ning ya pinter. Gatian. Gatian. Ya mergo 17 mau. Iringane. Ya. Iringane napa niki? Digarap jaipong geti terus suwuk. Ya. Lajebu